Aja. Loh. Biar busanane sorae motor rubuh orang suku moro saya tidak ditulodo budale mahesa budaya ayo lo di kepenak asik lo grup audio lagi bayayan ayo esek-esek tari siko barok kali song tulung agung busanane sorae motor rubuh orang
lho. Gentayangan yen awan ora doyan mangan mung klisian yen dalutan bisa turu ya kataran pinarak mas monyet kalian kanca-kanca tansah mikirake sliramu wis suwe pisan nembe saiki ketemu lah wong ayu nyedak aku timen mari kangen katon sliramu sumandi gentayangan yen awan ora doyan mangan mung klisian yen dalutan bisa turu mikirake sliramu wis suwe pisan dadi saiki ketemu eloke wong ayu nyedak aku timen mari kangen katon sliramu sumandi wah iya iya yo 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 Pak Iso alat loman iki celenge alat man celenge metu man sapa man iki man Mak Didi iki iya iki mau terus kepriye wis penak man katon wis kok bleset wes oh iki celenge rada alot to poel man iki celenge alot banget oh iya iya oh iya yo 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 celeng kok baguse kaya mangkene iki celeng endi to celeng endi lho katon abang branang ana sak sising jagat kulon weh sapa kae kae ngono para satria maesaning budaya ya ya, 1 2 3
Padha sing ati-ati kene para satriya. Siraja nadak kala mangsa ya iki Sang Prabu kala segi. Kang samangke tapa jol sajroning alun-alun kang badhe amboyong dening Dewi Sangga Langit Waduh. Ayo siji koko siji tak dak lipamu mati Ratok banter wae iya kono wae
Mas Utris. Anu Pupuan. ayo Apa iki? Yo. Oh. Yo, yo. Oh, iya. Ayo. Boyo ingera. Os. Yo, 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 yo. Oh, yo tilik ning semarane tekan jajale to jajale ayo rada banter ae ayo mau iki lho tambah digero iki lho iya yo ngono ayo. oh Yo, yo. jajale to kene iki lho seneng iki yo ngene iki lho Iya. ayo lho pakmu pokoke pangkapan iki lho. Ya ngono. Ayo ger. Yo. Ayo wes entek. Ayo Rod. Iya. Bremes Rod. Ayo Rod. Bremes Rod. Allah. Oh. Ayo Rod, abang Rod. Ayo kan aku ternyata sik rasa gera kayu terbis ini sakit lo Rut ayo Mas Kirut ayo Rut brenges Rut orang wani brenges sopo peteng masih peteng yo ayo
Raya. Ayo ger. Maju kabeh ger. Maju kabeh ger. Oh. Ayo. Sing ngendang sapa Dut? Mas Bambang. Ojo Mas Dut wis putu. Bang. Ayo. Oke. Ayo tenan ger. Pas no raine ger. Bakain. Royon ger. Ora wedi. Ojo. Yo tapani yo. Ojo. Ayo. Apa bakain? Yo. Raek. Tumbang. Ayo raya lah. Wes kepara nyata para wadya amang saning jurit tumandang makarya ambabar seni mahesa budaya cancut tali wanda ambangun budaya wes kepara nyata para wadya amang saning jurit tumandang makarya ambabar seni mahesa budaya cancut tali wanda ambangun budaya. Kepara ya sugih tidak kapal matur nuwun para wadya amang saling jurit tumandang makarya ambabar seni mahesa budaya cancut tali wanda ambangun budaya.
tresno yen tan weruh sadina kaya setahun sarung jagung abot rasaku irang manis angulat sliramu deg-degan jantungku tuwa rasa tresno saradoning anggo mesam-mesam angrut setatiku enggal tulung ana dik lamun aku bisa kondom ning sliramu ning aku isin mring wayangan uripku jebul amung impi kanyo sing irang manis kanyo sing irang manis angulat sliramu deg-degan jantungku tuwa rasa tresno saradoning anggo mesam-mesam angrut cetatiku enggal tulung ana dik lamun aku bisa kondom ring sliramu ning aku isin mring wayangan uripku jebul amung impi kanyo sing irang manis nggih tindak mas Nono mulai good ya Nono Abel ayo Osi oke matur nuwun gawe si here si nggih iya udah omong untuk ngomong Pak Jepi aku wis poel
Matur bumi patur dumateng